Drogo Sita Manggala. Yo kanca domrene yo bersani pasukatan ingkang sekita Kilan barang keterumangga Lecakan kreasi tansah nyawiji Yo kanca domrene yo bersani pasukatan ingkang sekita Jadilan Drogo Sita Manggala Kemenak kreasi tansah nyawiji Bebarengan samya saruya sarupa dan isi
Loh. Iki piye? Wah tadi aing macan. Awan Jul, hati-hati. Ayo dibantu kanca-kanca. Ayo. Wis dadi ning kono. Oh, Jalan ke Simpang 5, Simpang 5 Kota Semarang, Simpang 5 Kota Semarang. Nyoba nyangakit tindakan tubuh keluar. Nyoba
Turangga Seta Manggala. Oh ya. Oh, Menari, tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, bikin hati jadi riang. Saya ini sedang menari, saya ini sedang menari. Tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, bikin hati gembira riang. Ini sedang menari, saya ini sedang menari. Tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, bikin hati jadi senang. Sedang menari, saya ini sedang menari. Tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, bikin hati menjadi riang. Au, ae, ae, o. Yeah. Orang banyak muda, anak banyak susah, jalan tutup mata. Uang dan ringgit, anak tiada heran. Ente tutup mata, anak berjalan. Marilah meme, oh mari sayang, ikutlah anak meme, jangan bimbang. Marilah kawan ente cepat tak cepat, awas lompat kapan. Ayah Susanti, perempuan banyak muda, anak banyak susah, jalan tutup mata. Uang dan ringgit, anak tiada
Oh, no. Oh. Oh. Yuk, ya. Oi. Assalamualaikum. Dalan iki biyen nate tak liwati nalikane langit mendung kutha ngawi Mas Ari. ora krasa lotu metes mrebos mili ngaturi sugeng rawuhipun Ndara Panji. Ya mau ngantuk pamujunge wae ya kanca ya. Ora ana alangan sawiji apa. Semenaga ingsun puja lan pujiasri wae tansah padha tampanana ngene ya Ca ya. Inggih, sanget anggen kawula mundi mugi dadosna jejimat dumateng kula sak kanca. Eba bungae ngati anggone ingsun tedhak ana ing wengi iki bisa ketemu marang para kadangku kabeh ngono ya Ca ya. Inggih. Heeh. Ingsun ya tansah mongkok sadurunge tak bacotake banjur ingsun ki tumudhak ana ing dusun mangendi ngono ya, Ca. Menika wonten ing Kampung Manggal, Temanggal nggih. Wiji Mulya Nanggulan Kulon Praga. Heeh. Ya ingsun tansah mongkok ngono, Ca. Ingsun sawang para masyarakat dusun Temanggal kene tansah suka parisuka sawangane katon renyah bungah ngeten nggih. Sami sehat para sedherek sedaya? Sehat. Sing kirang sehat niku namung dompete. Ya, iya ngono. Iki to masyarakat Manggal kene cahyane katon sumeh. Sayuk saeko kabeh. Heeh, Cok. Sing ping pisan duk gentas nampa BLT 900.000. Masya Allah. Poin. Dadi masyarakat dusun Manggal kene ingsun sawang masyarakate tansah tata titi tentrem karta raharja lah demayawi. Ngono ya Cok ya. Bagas waras nir ing sambekala. Sadurunge tak bacotake Cok. Inggih, Bos Budi. Ya ingsun ngaturaken sugeng mugi ana ing dusun Manggal kene duweni sesepuh ya kuwi kadangku sepuh punggawaning negari Bapak Tejo. Bapak Tejo. Oh, ngaturaken sugeng panjenenganipun Bapak Tejo sugeng dalu lan ugi Bapak Tejo Girawo. rawuh wonten ing mriki Luar biasa. nggih. Kaping kalih dumateng kadang kula sepuh Bapak Darto ugi pepundhenipun wonten ing dusun Manggal mriki Ndara
Kok Cok? Weh, komplit. Ngaturaken sugeng ugi lan kaping tiganipun ya kuwi DPR-e Loh, wonten TDI wonten DPR-ipun. wonten mriki Mas Reda. Oh, Mas Rika. Kados sing nyok barong niku napa? Wah, barong nika. Oh, Udule rada gedhe sithik. Oh, barong. Barong. Walahipun Nggih. kula iki tak eling-eling iki mbiyen sing nyok barong kan. Sok barong. Saiki sing barong kok. Oh, sakniki tasih Mengke barong. Mangke barong tapi nang omah. Oh. Napa malih niki barudan niku mesti rada mempeng. Rada mempeng. Oh, yes. Ingsun yo mongkok ana ing dusun Manggal kene duweni Dewan Perwakilan Rakyat. Atau sing tansah nguri-uri kabudayan Jawa ngono ya Jaya. Sing diarani Turangga Seta Manggala. Turangga menika Jaran Udo, tapi jaran Seta menika petak. Manggala menika pimpinan. Manggala pimpinan. Manggalaning yuda iki mbiyen ana ing kene nang Nanggulan to. Dados menika wonten petilasanipun. Petilasanipun. Weh, Heeh. yes. Iki mau Lumayan. karo DPR wis dijawel utuh durung sing mburi mau. Blas. Situ mon kula sangu dhewe. Oh, yes. Engko bali tak cegate. Wah, namung dicegat niku mboten enten pengaruh ya. Mboten sanding kula ya meneng wae. Tak cegate ngaturaken sugeng Mas Reda. Nggih, kunduripun ngasemi ngatos-atos. Mboten wis iki. niki namung guyon mangke ndak ndirani tenanan. Jane kula ya ngarep-arep tenanan. Engko biasane Iki cok mboten nganggo dok- kacamata. Rada diunggahke ngene iki. Oh. Sopo kowe? Kok ya diapal ya. Heeh. Sak banjure ya Caya, ana ing wengi iki ingsun diaturi tedhak ana ing papan kene kaping pisan Haniti priksa kahananipun Jenggala ana ing dusun Manggal kene. Nggih. Ingsun sawang para prajurit putri anggone beksa tansah apik, tansah kompak, tatas, titis lan trengginas ngono ya Caya. Sehat-sehat kok niki. Sehat, ana sing mbleguk-mbleguk lek geget ngene-ngene iki. Panjenengan menika lho kok ya ana mat-mate sing nek ana. cilik kok ihayu. Ayo, Lah karang sing mburi niku nek weruh sing bleguk-bleguk niku ya nyok ingin nih. kancane Ersa. Lagi ning wae. Janipun nggih termasuk sing manji barang niku nek ana sing rada mbleguk-mbleguk niku ya wis nyok biasane ya. Wis biasane mbiyen kancane sing dijak rusak kancane sindene, sing dijak rusak. Sidene sing putih niku sindene enten dokter Ingkar barang lho ngenten Lek Pur barang lho niki. Kowe po Kang Pur. Weh. Yo ora yo. Halah iki sing Rerusakan sing nyok biyen, ngajari nyok ngono kuwi ya Ora. Pur kuwi mau. Biyen aku sing ngajari mlupat cendela barang yo dapur Yus Wis mau apa. ora usah diwara-wara iki rasane gak mati. Ning kowe sithik yo nang. Heeh, bareng mergane. Iki teman seperjuangan iki. Teman seperjuangan. Iki tak teruske anggoniku matur, Cok. Turangga Seta Manggala kiprah ana ing bengi iki ya, Cok ya. Duwe parigawe. Gadah. Damel. Duwe parigawe awit kadangku enom ya kuwi Kakang Mas Bagus Cahyadi ana ing wengi iki ulang tahun kang kaping 28 lan ngepasi ulang taune Jatilan Turangga Seta Manggala. Pas menika jan Pas. cocok Oh, jumbuh. cocok. Ya dongaku wae ngono ya Caya. Muga-muga kadangku enom adikku Bagus Soni Cahyadi tansah pinaringan rahayu nir ing sambikala lan anggonipun golek sandang lawan pangan ora temu alangan sawiji apa ngono ya Caya. Amin. Amin. Nek wis ping pindho ki wis son. Panjenengan iki ora sampe dicetak-cetakke. Apane? Napa pun ping pindho napane niku lho Ping dikenake. pindho napa Iki niki? kula urus lho niki. Maksud Ping pindho apane? Kok meni ping pindho. mau le bonceng-boncengan ketemu aku. Nggih. Mas sampean ngalor aku tak sing ngidul ya. Nggih. Yo, ngono kae. Dilalae kawus nang kidul. Pripun? Pethuke ula. Ya wis, karang jenengane Soni iki ngetutke antut runtutku. Aku ping pindho dhek ya ora trimo. Oh, sampean yo ping pindho to?
Iya, Tunggal guru rasa berarti. seru-seru. Iki pur. Iki Tunggal guru. Ternyata iki diangkir sing nyok marane rusak ya iki. Ha jebul ping pindho, ngerti ku ya gak pisan. Iya. Ha kok ngalahke sinden lho tak rasake. Iya, sindene wae ora wani ping pindho. Ora wani. Ora wani. Kejaba ming tukange kendang karo Ndara Panji. Lah. Ana ing wengi iki. Lho aku ki masalah jalur sing bener sing apik kok. Heeh. Oh, kena Jalan lurus ya. tepo tulodo ngono wae. Tepo tulodo kepiyerane. Ndak nek engko dikira nek arep ping 3 ngalah-ngalahke dokter Enggar we durung kok. Nggih napa pripun? Ora aman. Tripun. Kok aku meneng wae Mosok lho ya dokter Enggar kok kena. durung Niki lho. Nek duwe putra sing ayu, dokter Enggar tesih lega. Aja golek sindene. Nggih. Sindene niki wis ora kalap niki. Aku ki Tuwa. Wis tuwa. Om itu Iya, kenapa ini rambutnya yang atas merah yang belakang hitam? Ini namanya apa ya namanya? Wah, namanya seni. Tapi bukan seniwen tapi seni. Oh iya. Ya muga-muga keluarga agung Mas Soni Cahyadi anggonipun bebrayan ugi tansah manggya raharja tenebihna saka ing godha rencana lan enggal-enggal dipun paringi momongan. Ngono ya Mas Soni ya. Amin. Pak Gamul mondi ya? Wah, malah ora ketok iki disekseni. Pokoke Mas Soni wis tubit pokoke. Wis Apa niku? tobat pisan. Otobit. Tubit. Saking Bosoku, tobat. basa kene kuwi Tubit. tubit iki. Tubit pokoke saking tobate. Tobit wis ora gubat gabit ngono. Saiki wis ora menggok ngalor ngidul tapi wis bener. Lurus. Lurus. Ayo melu sindene kok ya. Heeh, ngono kuwi anggere pamete Pak kula tak mlampah riyin. Anu ndi? Nang ngene Mas Sari. Abablas ditakokke iki. Kan ya lurus. Mah dicetak-cetakke. Yes, ngono kuwi. Yes, muga-muga ngono kuwi wae ya, Cah ya. Nggih. Anggone ingsun matur awit ana ing iki jatilan Turangga Seta Manggala anggone nglipur para warga ana ing Temanggalan sak kiwa tengenipun telung babak sing kaping pisan mau babak kakung-kakung lan sing ping pindho babak Putri-putri. putri-putri ayu-ayu Sing midut-midut manu. sing midut-midut terus sing keri dhewe babak veteran ngono jare mau ning mbuh veteran kepiye aku ora ngerti. Babak lawasan ngono mau. Yes. Lawasan. Muga-muga ya kanca ya jatilan ana ing manggal kene tansah ngrembaka saing Nusantara raming sak obor blarak ugu-ugu wis nanging bisa dadi ngrembaka dadi Langgeng. langgeng dadi sak lami-laminya. Ngono wae kanca. Inggih. Rasah perlu suwe-suwe anggone ingsun matur derekno ingsun tumuju ning Jenggala. Oh inggih. Para pratangga derekno ingsun tumuju Jenggala. Semoga Gusti. Sendang glagah wos kinurip jroning saben liwat aku ora bakal lali ndak ulati isih koyo wingi uni ora krasa loh tumetes mrebet diri Turangga Seta Mbak lera jalatri pasang Mbak lera jalatri pasang mulai matyo polokan satu jam rebut
Sigro wadya bala bidal gumruh tumuju ngalangkaya mata maju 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 Sigro yak karsa mangkeping urip bala maju bala yoy Selendang mayang dipakai anak gadis kesayangan dicium pipi rambutnya diikat mayang oh sayang hidung mancung rambutnya diikat mayang yo selendang oh selendang mayang yang dipakai anak gadis kesayangan dicium pipi dibelai dikasih sayang oh mayang hidung mancung rambutnya kalepan Putri Sari nanti Putri Sari Kepujaan Dewi Kepujaan Dewi Kabari Sang Dewi Mandari Diiringi Lagu Sari nanti motore kanjeng Motore kanjeng mrene tak sungirane apa iya nyoto seneng kok aja mung mandang golek ono ngendi omahe iki rendah apa ketika aku negara aturi suka para pamiyarsa monggo pinara ingkang sedeja ulane sawa Untuk digawa kadung lirik sing kira-kira sing kilire manggolo halo apa iya Putri Sari nanti Putri Sari
air. Air lu. Yo. Hoi. Iya. Galia tumuju ing aroga katon dapya kapon pating tumuju yo pun jempon jeming yen bareng yo untur ayo konco maju konco ikut bareng Indira kecil. Yo. Anggita, yo. Ayo. Icil, Indira kecil. Arah,
Anggolo. Ora. Ora. Turangga seta manggala Jasi. wasik. Selolot. Enten sing nyelolot tak mur. Yo yo yo. Sing niku Rama. Wasik, Dek. Ngadeg Kak. Banget tak teke kok. Ayo Mas Inggar. Mbak Rizka. Alah alah. Piye Wik? Ora apa-apa, Mbak. Goyang Wik. Asik. Mohon pangapunten. Dumateng penonton yang berada di atas panggung Wasik. untuk mengurangi kepadatan panggung. Panggungnya tidak ambles. Menika himbauan dari panitia. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Enak Mas Bayu. Tresno kowe sumande wong limo. Yo yo. Turangga seta manggala. Turangga seta manggala. TSM ora. Kuwi tenan kuwi. Tenan. Masih bersama Mbak Rizka Naruliska. Aduh, ada dokter Linggar di sini. Enak Mas.
dadak ancek-ancek kursi. Oh, dhuwur tenan. Dhuwur temen loh. Apa? Ini Pak Reda ngersakaken anu, apa mau ke? Megatresno. Megatresno. Oh, nggih, Wah, iki. heeh. Iki biasane ning cair iki megat- kudune. Oh, cair tetep. Cair kudune. Yakin aku. Mas 1 tetep. Mas Reda. Monggo Mas Reda. Mas Monggo. Reda Megatresno nggih Mas Reda. Nggih. Heeh, wis pokoke percaya Monggo, aku. monggo. Sakderenge barong, ngendikane mangke badhe barong. Oh, boten. Ora. Berarti ra kaya biasane, Mas. Ora kaya biasane. Kayak ora biasa. Lagi Oke, ora ora biasa. biasa. Nggih. Heeh. Yo. Ping 4. Heeh, Cih. Yo. Ditemani apa ndak? Ndak usah. Biasane Ya wani lumrah. dhewe. Waduh. Heeh, Cih. Waduh, enten gigil mip. Ora oleh sebut merek ta? Gigil mip. Heeh. Heeh. Ndak nih adlibs monggo. Heeh, bener. Ini. Sing ukti sing tengah. Nah. Aku tuh Uhti. Oh, Masya Allah. Sorry. Uti. Uti ya, Uti Rizka. Anjay. Kata Pak Pur ya, Mbah Pur. Mbah Pur. Heeh. Yang kakem ya. Sesepuh kok mau ngendikane gitu. Monggo kanca-kanca. Megatresno Mas Wilda. Heeh. Rere. Masih bersama Turonggo Seto Manggolo. Pemenak Mas Inggar. Wah. Joget Mas Reda. Heeh. Enak baris Kiri, kanan, wasik kanan, ngono lho. Bapak Reda. Mas Reda. Yen kelingan marang sliramu wong ayu. Kaya rindu sing jroning ati. Oh, jaman yen-yene aku katon nopo saiki aku iki katon nopo.
Bolo Monggo Mas. janjane iki mau salah sapa wong sliramu megapake tresno ae Mekatake tresno Ayo Mas Rega. Wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa. Kalian mboten Mas Reda? Oh, Oke, nggih. siap aman. Oh, siap aman pokoknya. Seneng aku. Terima kasih Nggih. Bapak. Sehat selalu. Sehat-sehat Mas Reda Matur nuwun nggih. Mas Reda. Menika mau enten pinyuwunan Mbak Rizka. Napa? Apa mau? Kusumo. Kusuma Wijaya Wijaya. nggih. Saking sinten Mas Saking Inggar? Pak Nur Tri Tomtom. Oh, nggih, heeh. Nggih. Romo Ora- Nur Tri Tomtom. Yuk Bayu. Oh nak Kose. Kowe iki- Pinyuwunan se sabar. yuk Bayu. Kowe merinding ra? Apa? Ora ana pengendang kondang nang Oh, kene. iya, eh. Brah, hai bra kae. Ora ketok. Hah? Oh. Kowe Bojone weruh ta sing wisan? endi? Wis weruh? Wis weruh? Oh iya. Ora Ya wis. weruh ora weruh. Ora ning wani nek ora bojone. gelem gabung karo kancane kok bangetan ngono lho dumeh ngejak ngono. Oh, Pak Pawang mau ngapain, Pak? Mau ngapain? Munggah. Kayak iki wong megah. Oh duduk, mau duduk. Oh, arep rondo. Ya ya. Kesusui ngapa? Nang omah dhewe kok. Ayo cok kerja iki lho. Kalangane sak reh ngene iki malah do dahar. Genduren. Oh, niku malah do dahar. Enak. Lutisan ya ana awan. Sumawijaya yo. Heeh. Oh ya. Padha wae kok. Yo. 3 2 1 turonggo seto manggala. Yo. Ayo, Cok. Yo antri, yo antri ibu-ibu, antri ibu-ibu.
Ayas. Ayo. Ayas. Yo sujud nganti. Oh. Ayo. Ayo Pur. Lola, lola. Yo. Jadi tenan iki. Ngamuk kok. Ayo. Istighfar. Wah, aku segane mau. Diplotroke. Mbak Tari. Wah. Ora penak dhewe iki, Dok. Oi. Yo. Lore
ya guys. Mas Farid. Yo. Nomor antrian A. Yo dipilih Pak Pawang yo Pak Pawang yo Pak Pawang yo. Aja sejono to. Sa. Oh. Aku wis ngaku salah kondo sanyatane sakawati remang kondo lambe wani sing ning ati ingkang dipateni yo bene tentrem kaya Mbok wis aja sejeneng aja nyiksa raga tresna gawe mesti ana godha Mama sing ning dodo ing kedelaremna ya ben tentrem kaya Bondo Jeruk mawati kembangé awe pupus tebu sing elengke nganti tuwa aku isih tresno kowe senajan sepiro padha oh abote ana godho sepira Ayas. yo Mbak Anggita. wah iki pawangnya Pak Dokter iki nih yo Mari
Sembilan mari jalan, jalan mari jalan, sembilan mari jalan. Salam hormat, tak ada rumah sini, tak ada rumah sini. Saya cuma minta benih, sudah waktu. Sontak budaya. Oh yes. Yo yo.
yo. Yo. Ya ya. Ya. Yo dibantu ya dibantu. Turangga sita manggol. Ya. Lima tujuh enam. Kita. Mbak Rizka. Apa? Apa lu? Wasik. Luntur kaya hatimu nganyono kowe lali karo aku. Geser ke kanan 3 langkah. Jalan. Selulut, selulut. Icil, icil.
ya, yo ya. Bu. Ayo, Cok. Ya. Lolat. Hao. Oh, ya. Sembuh. Ayo cah. Robi.
Guk co. Hatiku gembira, risang tak terkira mendengar berita kabar yang bahagia. Ayahku kan tiba datang dari India membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang, boneka cantik, ku mimpi-mimpi jadi idaman sepanjang hari. Boneka baru untuk hadiah ulang tahunku. Mas Bayu. Boneka yang indah, pandai baik mata, hatiku gembira, riang tak terkira. Oh sayang, hatiku gembira, riang tak terkira mendengar berita kabar yang bahagia. Turun gak ini? Turonggo Seto Manggolo. Arep ora? Iya Mas Bayu.
Yo. Masoni. Sekali lagi. Yo. Yo. Ayo. Burung cah. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Wow. Wow. Yo. Ya dibantu, ya dibantu, ya dibantu, ya dibantu yo. Sepuh, sepuh. Tampani, tampani, tampani. Oh ya. Nah, tampani, tampani. Tampani, tampani. Kuat apa, Bu? Mas Robi.